abot sedekah dijak bahasan ngene iki terus ora semangat kok. Sedekah niku mboten namung kangge wong sugih, najan melarat ya dikengken sedekah. Mulane ayat Qur'ane kae sing nerangne ahli swarga, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Ahli sedekah baik di waktu sempat maupun sempit, baik di waktu sugih maupun melarat, baik di waktu seneng maupun susah, tetap sedekah, baik di waktu sakit maupun sehat. Ngono, sehat ya sedekah. Ana wong sedekah ngenteni lara ngono kuwi enek. Nek sehat ora tau sedekah. Bareng lara, bancaan. Terus dindum-dumke tangga. Nanti tangga-tanggane padha niteni, wis suwe ya wonge ora gering. Sedekah kok ngenteni gering. Lah ukurane sing mboten sami. Nek wong sugih ya sakmono kae, nek wong sedengan ya sakmono kuwi. Lah nek wong melarat ya wis sakmene iki. Halo? Lho kadang-kadang jenenganku pahamane sing dikongkon sedekah ki mung wong sugih-sugih mawon. Mboten. Malah golek ganjaran sedekah kuwi gampang wong melarat timbang wong sugih. Lho kok kaya ora percaya ngono modele diomengi jeneng. Golek ganjarane sedekah kuwi luwih gampang wong melarat timbang wong sugih. Ngoten no. Wong melarat sedekah 1.000 rupiah kuwi ganjarane padha karo wong sugih sedekah 1 juta. Wong melarat sedekah 10.000 kuwi ganjarane padha karo wong sugih sedekah 10 juta. Mulai seneng ketoke iki. Mulane bangun masjid di masjid. Nah, bangun masjid ngene iki, kae sing wong sugih kae umpama kok 10 juta, kuwi ganjarane padha karo sing wong melarat 10.000. Padahal ukurane no kene iki, aku yakin kok umpama sing sugih iki 10 juta, sing melarat paling boten sik 1 juta. Oh niku ganjarane kata pundi? Wong sugih 10 juta, wong melarat 1 juta. Ganjarane akeh wong melarat sedekah 1 juta. Mulane penak dadi wong melarat kuwi. Wong sugih sedekah sapi iki ganjarane padha karo wong melarat sedekah pitik. Nah mulane kula ngomong wong iki tambah sugih, tambah pelit, tambah sugih, tambah abot sedekah. Ora percaya? Ayo, sampean umpama duwe pitik 5. Lemu-lemu no pitike. Terus dulur sampean arep nyunatke anak. Terus ngomong sampean, "Mbak, aku arep nyunatke keponakanmu lho, Mbak. Pitike sampean kok 5 tak delok kok akeh pitike sampean aku njaluk siji, Mbak. Tak sembelih, tak goroke nggo slametan." Sunate ponakan sampean diparingi apa mboten? Paringi pitik siji kok sik duwe 4. Terus sampean tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih sampean duwe sapi 5. Lemu-lemu sapine sampean. Terus dulur sampean arep mantu. Terus ngomong sampean, "Mbak, aku arep nikahne ponakan sampean ini. Apa selametan, sapi ini sampean kok akeh tak jaluk siji Mbak ya." Kekno napa mboten? Ya kekno kletonge. Padahal sampean nalika sugih sedekah sapi, kuwi ganjarane padha karo nalika sampean melarat sedekah pitik. Lane golek ganjarane sedekah kuwi enteng wong melarat timbang wong sugih, penak wong melarat timbang wong sugih. Alhamdulillah sing melarat bisa guyu. Sehingga Rasulullah punya sunnah harian bersedekah setiap hari. Bahkan nek Rasulullah niku prinsipe Bapak Ibu mboten nate nyimpen duit ngantos srengenge surup. Rasulullah nggak pernah nyimpan duit sampai matahari terbenam. Sebelum matahari terbenam semua duit sudah disedekahkan. Niki ora enek wong iso niru zaman saiki. Ya Rasulullah niku mboten gadah nomor rekening.
Kanjeng Nabi gak duwe ATM. Halo? Kanjeng Nabi mboten gadah mobile banking iki mboten gadah. Sak derenge srengenge surup niku sedaya duit pun disedekahke. Kanjeng Nabi niku badhe sare nggih, badhe sare. Lah kok terus kemutan terus enggak ada duit. Mboten saged sare. Masya Allah, aku bisa ndek duit. Lha padha karo bapak-bapak kene. Arep turu kok kemutan ra duwe duit. Ra iso turu, ketap-ketip, kelam, siap-siap dicelatu sesuk iki. Siap-siap dikerawus wong wedok. Diusahake nggih bersedekah setiap hari. Setiap hari diupayake. Wis jenengan sagete 100.000 nggih 100.000. Sagete 10 juta nggih 10 juta. Loh. Ya wis 2.000 gak apa-apa latihane. Dina 2.000 ben dina. Mangken jenengan nek wis ngrasakno indahnya berbagi, yakin kurang jenengan. Berbagi kok cuma 2.000 kurang. Akhirnya jenengan esok 10.000. Jenengan akan merasakan indahnya berbagi, membahagiakan orang. Ya Allah, mungkin jenengan akan ketagihan. Estu kula niku wingi niku ngapunten nggih tindak haji. Kula kan biasa bagi-bagi sarung cap. Ya kan mbok pira-pira kan karo ana duwite to. Lha ngoten niku nek ten mriku ngoten niku rasane ya Allah. Nek wis ora iso ya ora bukan ora iso. Urip iki kaya ana sing hampal ngono Cuk. Embong ngene-ngene iki mangke lek diceritake marake riya, marake pamer, marake takabur dan sebagainya. Dan perlu diingat, bersedekah itu enggak menjadikan miskin, malah mengantarkan semakin kaya. Jaminan no. Sedekah ora marake melarat, sedekah niku ndadekke sugih. Ngene iki wong sing pelit ora usah gagas cangkem iki ya. Kiai ngajak kene. Ae kiai ngaji kae jarene pokoke nek duit iki dilong kanggo sedekah iki yo tambah akeh, tambah gede dunyane. Buktine wong aku ndek duit 1 juta tak jariyahke ning masjid 500.000 ya karek 500.000 kiai kae ra iso matematika. Pancene wong pelit iki prinsipe ngono kuwi. Ya apa ya ana wong dikurangi kok saya akeh ya apa ya ana. Padahal ana. Allah wis maringi contoh kok dikurangi ora entek, tambah akeh. Segara kae saben dina dikurangi iwake dikuras ribuan ton kae. Segara ora tahu kentekan iwak, iwake saya akeh. Apa ana segara kentekan iwak? Ayo, sapa bantah segara asat? Kowe nek asat ya ora segara kuwi peceren. Ngengel. Loh, segara kuwi saben dina dikuras iwake ribuan ton. Enggak habis ikannya, tambah banyak kok ikannya. Ngono. Lah aku ki saben dina tak kurangi tanggo sedekah kok ora tambah akeh. Berarti sampean urung iso dadi segara, sampean peceren. Nganyelke. Ngono ku aku tau nerangke ana sing bantah. Segara iwake ora entek soalé iwake ora gelem kabeh. Jian kok. Niku nyatane Bu. Kae sing dijukuki kae ora men iwak sing gede-gede tok, nganti iwak cilik-cilik iki ya dijukuki kok. Nggih napa mboten? Kaya-kaya resik iwak iki. Sampai iwak sing cilik-cilik. Iwak teri nasi ya cilik banget. Iwak cilik-cilik kadang-kadang sing njukuk kae nakal, ora mung nganggo jaring, ora mung nganggo pancing, nganggo peledak ya apa jenenge kuwi? Dinamit kae. Dor ngono kuwi.
Lah dinamit mosok crut ngono. Ya dinamite bojomu kuwi. Nyatane ya ora entek kok iwake. Mulane jenengan yen purun wis to, duwite jenengan iki dilong dikurang. Mbok dikuras kaya ngopo? Jenengan yen wis iso dadi segara, ora bakal entek duwite sampean. Saya akeh. Lho kula crita ngeten iki soalé kula wis praktek, Bu. Nek kula ya Allah ya Karim, kula pun praktek sekaligus membuktikan. Astagfirullahaladzim. Mangke riyen to Bu, mangke riyen. Nggih mangke riyen. Ku tak critani sik sampean. Kula niki wis praktek, wis mbuktekke kula. Mbuktekke. Kula yen antuk duit ngoten niku wis langsung nyoh. Ngapunten. Maksude nyoh niku ora kanggo sampean. Ya ana sing jauh lebih manfaat kok, artinya nggo pembebasan tanah, nggo bangun pondok, nggo mempersiapkan asramane santri, nggo bangun sekolahan, nggo uruk-uruk, nggo kebutuhane santri, nggo wis pokoke ngoten-ngoten niku. Mboten telas duit kula mboten nate entek. Ya Allah ya Karim. Nanti tak kuras resik ngono iku. Entuk ayo tambah akeh. Buktine biyen anak kula tasik 40, 50 suwidak karo saiki wis ribuan. Rasane padha. Aku ora tambah melarat, tambah sugih. Terserah mbok arani pamer ora apa-apa, aku ngrasake ngono kok. Ngono lho. Ngene iki wong candani, oh jenenge wong sedekah ki diloni, dikurangi kok jerene saya gede. Ora ono critane dikurangi kok tambah gede. Sing akeh dikurangi tambah cilik. Ono dikurangi tambah gede kuwi ya bocah sunat kuwi. Bocah sunat ki asale barenge yo cilik mengkeret. Lah disunat kan diketok dikurangi. Ayo bar diketok dadine tambah cilik apa tambah gede? Ya ndelok teng-koteng kok. Mulane duitmu ki sunat to, sunat del. Ora nek tambah mengkeret. Tambah ndlonteng koteng-koteng. Serang andel yo biyen. Kula lho Bu, masyaallah. Kula nek enggak ada duit tak gamel ngoten-ngoten niku Bu. Kula niku ngantos kebutuhan niku dicekapi kalih Gusti Allah. Carane Allah mengirimkan orang-orang baik yang dikirimkan Allah untuk membantu saya. Lho genah to. Aku butuh mobil ngono ku ya ana sing maringi. Saestu Bu. Aku pengen budal umroh, ono sing budalke. Nek serangan yo wis. Aku wis ngrasake ya. Terus no. Lho langkung-langkung duwite jenengan sing kangge nderek pembangunan masjid niki, Masya Allah, bejone bejo wong bejo sing nyumbangi nggo bangun masjid paling kathah. Lah lha wis rampung ki piye? Rubuhke meneh masjidmu. Mula sakjane masjid niku saya sing mboten dados-dados iki. Nek kadung dadi ngene iki peluange kesempatan wong arep jariah iku terus entek wis. Mulane dibongkar meneh yuk. Boten wis muga-muga masjid makmur. Soale Kanjeng Nabi niku pun memberikan peringatan zaman akhir itu masajiduhum kabirah walakin anil huda kharrabah. Masjid-masjid bangunannya besar-besar tapi kosong dan sunyi dari hidayah. Lho niki peringatane Kanjeng Nabi zaman akhir itu wong do geden-gedenan lek bangun masjid, dhuwur-dhuwuran bangunan, geden-gedenan bangunan, apik-apian bangunan, megah mewah bangunan ning isine kosong. Kula titeni ten pundi-pundi sakniki kathah tiyang bangun masjid niku kegeden. Masjidnya kegedenan ke jamaah mung sithik, masjidnya gede banget, akhirnya masjidnya lobok. Padahal apa-apa nek lobok ya ora penak. Penak sing ngepres ngono kuwi.
Leres mboten? Penak sing ngepres daripada sing lobok-lobok. Jenengan nganggo sandal kok lobok, ya ora penak. Jenengan nganggo BH kok lobok, ya mbrosot kok. Nek ngepres kan sek ngono kan. Masjid ini apik sing ngepres ngono kuwi lho. Mulane sakjane timbangane jamaah mboten kathah, mboten usah gede-gede le bangun masjid, entek-enteki biaya. Wong jamaah subuh ming sak baris. Ya bangun masjid yo gawe dawa jelantir ngono ya yo wis. Paling ramene Jumatan iki gelari terpal yo saged. Ya Allah, sing nomor piro iki? 5. Beristighfar. Ngapunten Bu, ngeten iki kula pura-pura mboten ningali. Mbok najan kendaraan selintas lintiri wari kawit mau kula mboten nate ngilokke, soalnya kula rabi ngempet. Lah kapan ana bus ret, ngoten niku sing mriku mesti terganggu mesti. Yang ini ki resikone ngaji di pinggir jalan raya. Padahal di sana ada penggemar saya, buron. I love you semuanya. Nah, kayak komunitas ibu-ibu rondo. Kayak namanya Sofwatul Ahibba. Niku jamaah, alhamdulillah rutin derek rutinan ngaji ten pondok ten kene Bojonegoro mriku. Kalau wingi nembe dugi Bojonegoro, Ahad malam Senin kalau wingi derek rutinan ten Bojonegoro. Lho sakniki wis tekan kene, masyaallah saking sayangnya ambek aku. Makasih semuanya, I love you.